jadi menaik sandal yang kering dan sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin hadirat, dados niki wau kula matur supados kita jangan keluar dari IMF. Ngoten? Gak cocok kambe uang iso-iso ae. Numpak bis nggih, enten numpak bis niku napa? Sesuk gak karuan. Yang ngadeg cekelan kali soko. Cakak napa niku cakak besi ngoten ditarik berapa Pak 250 rupiah bis kota niku biyen oh, saya berdiri kok 250 rupiah lah maunya Bapak gimana ya, kalau duduk 250 rupiah kalau berdiri itu ya separuh ngono oh, Pak pinjalu separuh piye nah, tapi enten tiang ujung pangkah numpak bis wong telu nggih. Munggah bis tumpuk ya. Semerapa bis tumpuk? Niko nggih. Ah, ngandap kebak jari kondektur di atas saja, Pak. Duduk di atas sana. Leng minggah lenggah teng dhuwur. Bareng bise mlampah mlayu mudhun. Jari kondektur lho, Pak, di atas. Jarine wong jane wong ujung pangkah. Jawabin apa? Oh, di atas jalan ndak ada supirnya. Nggih, niku damel supados kula kali tiang ujung pangkas saged akrab lak ngoten ah. Nggih, nggih. Kula saged mawon mungel tiang Jombang nggih saged. Nggih kula asal nggih. Wonten turis asing teng hotel Simpang lho celake Grahadi teng Surabaya. Mudhun tanglet kalih tukang becake tiang Jombang nggih. How much do you? Berapa ke kebun binatang? Jawab itu kang becae wong Jombang 500 kombak kambek 500 budal mule ini kombak kambek gini iki pun kakean guyon ngeten iki ya nembe niki kula Khole Sunan Bonang teng alun-alun Tuban wata tiyang pidato setengah menit pun jawab terus berhenti terus waduh iki rek udan gak iso serius iki piye duyan sane ya kalau guyon baru-baru ini kita menjalani lebaran haji riyoyo besar mila sakniki kula ngaturaken selamat Idul Adha ngoyo kabeh eling Idul loh teng ujung pangkah keplok-keplok ya gelek nonton inul ta nggih loh nggih nek inul beten tentek menurut Sahihul Hikayah mila niku kula nggih sakniki niki senasa terang ngeten nggih senengane guyon kadung poreme guyon tapi sak kata-kata guyon monggo sing serius dalam beberapa hal lho ngoten ya wau didawaken kali Kyai Subadar peranan kiai-kiai di dalam perjuangan bangsa kita pertama ngerebut kemerdekaan nomor loro mempertahankan kemerdekaan dan ketiga mengisi kemerdekaan. Nah, tadi direbut. Kula wangsuli sak niki. Tahun 35 1935 niku proklamasi mawon dereng. Tasik kirang sedasa tahun. Mergi proklamasi kemerdekaan niku tanggal 17 Agustus 1945. Lho, 10 tahun saderenge. Niku Muktamar Nahdlatul Ulama wonten Banjarmasin. Panjenengan semrap ta? Pundi Banjarmasin?
KL, ha? Kalso. Nggih, KL kok diarani Kuala Lumpur niku. Nggih. Dadi Kalsel. Teng mriku wonten pitakenan. Biasa nek NU mesti enek Bahsul Masail lho, pembahasan masalah. Pertanyaane ngeten. Napa wajib? Apakah wajib bagi kaum muslimin di Indonesia mempertahankan kawasan Hindia Belanda? Nalika niku kita dijajah kalilan dinamine Hindia Belanda. Apa wajib kawasan Hindia Belanda dipertahankan padahal ia diperintah oleh orang-orang non-muslim lho. Sinten non-muslim niku? Nggih niku tiang-tiang Belanda. Napa wajib Indonesia dipertahankan mongko sing merintah duduk wong Islam tapi wong non-muslim? Jawabe ulama wong jujur, nggih. Jawabe ulama niku kados sing didhawuhaken Kiai Subadar wau, ulil haqqo walau kana murron. Ngomongnya sing bener senajan pahit lho. Napa mule wajib? Kene gak seneng karo londo, tapi wong pancen hukume ngono, wajib. Lah kenapa wajib? Karena di sini dulu ada kerajaan Islam. Niki terose Buhyatul Mustarsidin setunggal kitab sing didamel para ulama. Kejawi niku kaum muslimin di Indonesia bebas menjalankan ajaran agama mereka. Ngantos saniki besanes pemerintah nggih kaum muslimin ki ambak. Kula nyuwun preso panjenengan sedaya. Panjenengan sedaya niku nek Jumat enten undang-undange ta mboten? Mboten enten undang-undange, tapi nek Jumat dung-dung-dung bedal dhewe. Lho, sembarang ditinggal budal Jumat. Mergi ngoten terusé syariat, mboten negara. Mila niku para rawuh mboten wajib negara niku dalam pandangan Islam negara agama. Wajib enek negara tapi tidak wajib negara Islam lho. Ngoten niku. Dados mila NU utawa ulama niku milai rumin panjen pendamelane ngrumusaken barang bener senajan gak enak kanggo awak dhewe. Pingine yai-yai niku sing damel negara Islam. Tapi akhirnya nggih mboten wajib wong panci cara agamane ngono lho. Terus proklamasi 17 Agustus 1945. Niku tanggal 17 Agustus. Tanggal 22 Oktober. 22 Oktober niku pinten dinten ta sih bangsa? Nggih. Napa niku nggih September, Oktober, Agustus, September layangan putus diuber-uber lah. Kalau kemutan saya alit nih, senengane nguber layangan. Nah niku tambah Oktober nggih kira-kira nggih 50 dino lah. Lah teng mriku nggih nuwun sewu 50 dino niku PBNU manggene teng Surabaya teng Bubutan niku. Nggih. Hoofdbestuur van NU nggih cara londone niku PBNU niku mutusaken resolusi jihad. Negara Indonesia nek diserang wong teko njaba harus dipertahankan sebagai perintah agama, wajib hukume. Mati temriku swarga. Napa artose niku? Lah Republik Indonesia kok wajib dipertahankan? Wong mongko dudu negara agama lho. Para rawuh teng mriki ulama niku nggih. Ulama niku memikirkan kepentingan bangsa dan negara, gak mikirno kelompoke dhewe. Dan kamongko nuwun sewu nggih, sakderenge siam sing rumin mboten sing wingi. Sing rumin niku Rakernas Rapat Kerja Nasional PDI Perjuangan mutusaken tidak disiarkan untuk ngadepi pemilu 2004 harus tersedia uang 5 triliun rupiah. Teko endi kene gak nyolong? Ayo. Nggih, jelas-jelasan mawon.
Kabeh bahasane BUMN diporoti kabeh. Ah niku. Nggih mila niku nek ulama mboten. Kae rakyat dibedakno karo liyane niku. Bismillah niku para hadirin hadirat ulama niku didhawuhaken nek dadi wong sing paling wedi nang Gusti Allah antarane kawulane Allah. Nggih. Innama yakhsallaha min ibadihil ulama. Angin pestine wong sing wedi karo Allah antarane para kawulane Allah dhewe yaiku ulama. Lho niku. Mila selalu mempertahankan kepentingan rakyat. Kejawi niki ndamel akhlak sing sae. Nggih kenapa? Jarang ulama niku warise nabi, al ulama warasatul anbiya. Lah sing diwaris napane bandane wong nabi niku umume melarat. Enten Nabi Sugih siji Nabi Sulaiman bareng wonge wafat, bandane dikukuti kalih jin-jin niku ilang kabeh gak ketok. Nah, jadi umumnya sing diwakili sing diwarisi niku sanes bondo tapi akhlak. Mergi napa niku tandane unjune nabi innaka la'ala khuluqin azim, setuhne sira Muhammad iku nganggo akhlak sing mulya. Lho niku Quran sing dawuh kok. Mila niku kita ningali nek kapane para ulama niku paling ajih tengene pelanggaran akhlak. Gak enek ceritane pondok tawuran nanti mireng ta mboten. Gak enek pondok tawuran dijogo akhlake. Yai masih gak cocok siji-siji tapi nggih tetep mawon zahire niku sae mawon. Mila menika para hadirin hadirat, misahaken negari saking agami niku mboten napa-napa mungguhe muktamar NU mungguhe para ulama. Menen. Lah niki kula dalaken teng mriki soalé akeh sing kandha ati gawe majelis ulama. Napa malih tangga njenengan sedaya niki namine Amrozi niku. Lungo yo. Kandhane wong yang pundi namine Lun-lun ngoten lho. Pukulun ya. Nggih niku. Kula nate numpak pesawat kali Pak Wiranto Jenderal TNI rumien kula lereni mesine amangkel lah tapi mbok tetep kanca sae kali kula nggih kula regeni perkara gak jabatan mau kadar jabatan kula tanglet Pak Wir usaha apa yang paling banyak memberikan keuntungan uang sekarang jawabe pabrik mercon Gus loh pabrik mercon, iya asal mereknya Amrozi. Gini ku guyone Pak Wiranto. Nah, mila niku kita mboten perlu nopo bingung-bingung diserang wong gak gelem gawe negara Islam. Jawabe gampil mawon, wong gak wajib lho. Gawe apik gak gawe ya wis. Lho. Lah Indonesia enake gak gawe mergo apa? Mergo akeh wong macam-macam enek Kristene, enek Katolike, enek Budane, enek Hindune, enek Konghucune, enek macam-macam. Dadi niku jumlahe sebab-sebab berdirinya negara yaitu mempertahankan keragaman, kebinekaan niku. Nek Bung Karno paling seneng niki bolak-balik niku mengutip ucapan seorang filosof Perancis Renon dawuh napa raison d'être d'une nation, alasan berdirinya sebuah bangsa. Lah terus Bung Karno menurut saking Renon berdirinya bangsa Indonesia itu karena kebinekaan. Nggih. Jarine Cina nggih beja kula. Cina Surabaya mriku. Susah jadi orang Jawa. Loh susah piye? Bahasanya susah. Kenapa? Tanah gali-gali keluar air kata sumu. Langge sih. Tanah ini kulek dikedui mana matu banyunya. Sumur. Daging kici-kici potong kici-kici goleng-goleng pakai kecap. Namanya sumu. Semur.
binatang kici-kici gigit panas-panas, katanya sumuh semut. Anggapnya bareng panas ya, kipasan panas rek ngoten ya panas. Panas-panas kipa-kipa, kata sumuk, panci sumuk temen. Nggih ngoten niku para rawuh. Dadi dewe-dewe carane mawa liya desa mawa cara, nggih. Sampun padha paham kok. Mila niku pun aneh. Nek kapane riayan niku dewe-dewe. Nggih. Muhammadiyah riayane dhewe, NU dhewe, NU mau nggih menten macam-macam. Nara wingi niku Idul Fitri sing dina Kamis melok Imam Daruqutni. Imam Daruqutni sinten? Ahli hadis. Mboten niku lho, Ketua Pemuda Muhammadiyah. Nah. Lah nek melok Jumat, melok Imam Syafi'i diwakili kanca kula teng kantor jenenge Imam Mudzakir. Lah nek sing Sabtu riayane melok Imam Samudra. Mas kene riyo cek riyo ya. Ate abu kita karepe. Mulane enten cangkriman para rawuh. Nek endi enek imam iso menging dai aja nangkep Habib lho. Nek endi enek imam iso nglarang dai aja nangkep Habib. Jawabe teng Indonesia. Lho kok Indonesia? Iya, imame Imam Samudra. Dai ne dai Bakhtiar. Kepala polisi sing ditangkep Habibe Habib Rizik. Lah nggih mumpen ta? Nggih mesti mawon nontrose Imam Samudra niku teroris mesti gak oleh nangkep Habib Rizik. Napa Habib Rizik niku nate kempal kali kula diundang podo-podo kali Rahmawati teng Hotel Indonesia Jakarta. Temreko akhirnya nyambut dhewe-dhewe. Waktu DE Habib Rizik ngadek teng mikrofon mungel. Yang terhormat Ibu Rahmawati Soekarno Putri. Yang terhormat Gus Dur yang selalu menyebut saya teroris lokal. Ayo kula yo untung lah kula bengok sampean iling. Ya ten niku. Mila niku agami niku pisah kalih negari mergi kita isine macam-macam kebinekaan. Bineka tunggal ika. Nek jare wong Madura repot dunya niku. Bineka tunggal iku nek kono muni benineka tunggal neka. Dadi dudu iki kadek ya gak dadi siji iki ngoten niku lho tambah repot ruwet ya. Terus sing ngoten Sujasmin nglatih kor. Kor niku nyanyi lagu niku sing populer niku lho, sorak-sorak gembira. Wah, sorak-sorak cemplang kok kleru piye sih. Akhire mumpun asal kali jam kesel kengken mungel setunggal-setunggal. Tiang Aceh sorak-sorak bergembira kabeh ngoten iki bareng kena dulur Madura mulane cemplang mergi mungkel napa ra sorak. Gak apa-apa ini guyon kok ya. Malah nek guyon sing memeli ngeten enten tiang Madura sekolah teng Australia belajar kimia. Lah kimianya anggel nulis rumusannya teng bor ngoten pun mesti anggar bener mesti lulus e. Mboten katik ngerti bahasa Inggris sing jero, nggih. Bahasa Inggris carane dheke niku lulus mergi rumus-rumus mawon. Bareng pun mantun doktor kimia ngurus tikete teng universitas njaluk mule. Jarine pegawai universitas, "When will you go back to your country?" Kapan kau nate mulai nang negaramu? Jawabnya nopo, coro Inggris tapi coro Inggris dee. Muntak mande ya Tuesday. Enek mone barengnya. Enek kapan eka Senin ya Selasa. Niki guyon lho ge. Wong Jawa akeh ngoten mawon. Nopo male NU godange salah paham.
enten tiang namine Pak Kadir riyen niku dandim teng Malang kota, teng Malang menika kabupaten. Lah pembinaan teritorial niku sowan tengene Roe Suriah cabang ngene teng Kasembon swidak kilo celak kandangan mriku. Wah rame santrine tok pun 600 ya. Ditambah koramil, ditambah kapkoan polsek, ditambah kantor kecamatan sak kabupaten rame pun. Mantun pidato rampung sedaya wangsul. Bupati ngimus pidato saya pun wangsul. Kantun Pak Dandim soale jipe niku bocor tasik ditambal. Dadi jarene ya ini niki Rois cabang NU nih. Wah kebetulan Pak Dandim, saya dari tadi itu mau nanya tapi banyak orang enggak enak. Apa Pak Kiai? Pak Dandim ini kok lain dari Dandim-Dandim yang dulu-dulu. Loh lain gimana ya? Dandim yang dulu-dulu itu kan kecil-kecil, kurus. Rambutnya lurus dan kulitnya langsat. Sedangkan Pak Dandim ini badannya gempel, rambutnya keriting, kulitnya hitam. Jari ini Pak Kadir ini, wow si Dandim. Oh iya ya, karena saya asalnya Ambon. Wah Ambon, sudah lama di Indonesia. Gini aku, ngurai Surya NU lah, kok bisa garu nih kapannya Ambon di Indonesia. Untung ya ini, apa Pak Dandim ini pinter, Pak Kadir jawabnya. Oh saya sudah 9 tahun di Jawa Timur ya. Oh gitu, tapi saya urut yang tapi mergi ditakoni ngoten kali yai baru kaya yai ya nek sabar saat ini kini penggawaiannya teng sarean-sarean ngurusi anak yatim lu ngoten niku wau ya para hadirin hadirat kula niki hanya senengane guyon nggih ampun dadi ati sing pokok niku wau kita kedah ndamel negara demokratis ngedekaken demokrasi teng Indonesia. Lah ngedekaken demokrasi teng Indonesia niku dasare kedaulatan hukum. Dadi hukum niki berdaulat. Nek sing nglanggar, ya sing nglanggar itu kudu dihukum. Oh, betul teng pengadilan. Niku intine demokrasi. Sing kedua, perlakuan bagi semua warga negara, perlakuan yang sama bagi semua warga negara di hadapan undang-undang. Wau kula ampun bejo soal inul niku wau. Nggih, yo. Krungu jenenge inul wis nggo yo. Dibor ta. Tambahku yo. Hah? Sebab kula nggih mboten cecek e. Oleh ngebor kaya ngono iku ndang engko akhlake awak dhewe rusak kabeh. Kula kali sami kali Roma Irama Raden Haji Oma Irama kula nek nyeluk Bang Haji nggih kula sami kali Bang Haji kuatir nek morale bangsa iki engko rusak mergo inul nggih kuatir lindu-lindune nggih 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 wong sakniki arek-arek niku timbangane ande-ande lumut gak apal-apal satria baja hitam ya napa niku. Nah, tapi nih benten kula kalih Bang Haji, inul niku tidak melanggar undang-undang dasar maupun undang-undang apapun. Karena itu kita tidak bisa melarang ate ngebor, ate ngebir, ate ngebur karepe. Ngoten niku. Sebab kita ndak bisa melarang dia ndak melanggar undang-undang kok. Wong sing melanggar undang-undang mawon niku lho. Beto gaman pedang celurit tempundi-pundi niku teng menurut undang-undang melanggar hukum gak diapa-apa lho. Nggae judi niku lho teng pundi-pundi judi masih jejere pangkalnya nggih enten judi mesti entene lho ngono ya gak diapa-apa no iku niki hukum tidak berjalan tidak berdaulat niki mila ini dibentenaken nek sing melarat nyolong PT nok buwi gawe nek sing ngurusi
mungkin oleh hukuman petang bulan setengah. Tapi nek kapane Abu Bakar Basir wabeh jamin fatwa wakil ketua DPR niku menjamin dia tidak akan lari. Nah, njaluk dibebasaken. Batas kula muga-muga aja gelem lho, ten. Nek hakimi gak gelem ngidini. Nggih. Mergi menapa kedah cecek. Seluruh bangsa ini sama perlakuannya. Pun kaya ngoten niku wau. Nggih. Mila niku para hadirin hadirat, kita niku minangka tiang iman, tiang Islam niki kedah sing adil. Ya, ciri gede padha wae perlakuan kita. Dawe Quranul Karim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada alillah walau ala anfusikum. Wong-wong sing iman kabeh, degno keadilan, dirikan keadilan, dan jadilah saksi bagi Allah walaupun mengenai diri kamu sendiri. Lho sak kaum 99 niku apik, siji elek, katut elek kabeh. Lho niku jenenge jadilah saksi bagi Allah walaupun mengenai diri kamu sendiri, artinya sebagian kamu. Lho ngoten. Dadi mila niku nggih kita jepengane ngoten niku sing adil. Para rawuh, negara ini hanya akan dapat berdiri dengan jaya kalau kita adil. Nggih nggoten? Nggih. Mila niku kula suwun panjenengan sedaya mangertos ingkang ngaten menika, binjing-binjing milih sinten sing panjenengan anggap paling sae kangge Indonesia. Ngoten. Oh, niku lah. Nggih, pun kula mboten kampanye binjing-binjing mawon ta ngoten. Enggak ada ikonangan eh. Kula tebi-tebi nggih mok niki tok ajane. Nggih mok niki tok ngandani meneh-mene nek pemilu iku goleko sing cocok sing ngang berjuang untuk kepentingan rakyat banyak pun ngoten mawon. Sinten tiyange alam mboten usah kok kandhaken binjing-binjing mawon. Burung wayahe kampanye kok. Ngombarana sing liyane muring-muring. Wis. Nggih, mila niku kula suwun panjenengan niku sing atos-atos ngrekso hak-hak politik Anda semua dan capailah kemakmuran dan keadilan bagi Indonesia melalui pemilu. Lah wau didhawuhaken kan Kiai Subadar, kula riyin dadi presiden dilengserakan nggih. Lah kok purun? Oh, 300.000 tiang ajeng pun tanda tangan ajeng mempertahankan kula nek perlu kurban nyawa. Cuma kula mikir lah iya, jabatan nang negara iki dhuwure apa sih presiden iku? Kok sampai harus meneteskan darah manusia Indonesia? Mbok mboten perlu. Mene-mene lak terbukti dhewe. Tapi kalau mengenai prinsip, mengenai alasan berdirinya negara, mengenai bentuk negara dan sebagainya, masih mati tak labuhi lho ngoten. Nggih. Niki tiyang NU niku, ulama ngeten niki carane. Mila menika para hadirin hadirat, kula suwun panjenengan sing atos-atos, mugi-mugi disaparingi kesarasan dening Allah Subhanahu wa taala. Sageta tumut nyoblos sing sae sing leres ing dalam pemilu yang akan datang. Kula niku riyen enten tiyang namine Bu Arifin. Bejo kula setahun sadurunge enten PKB. Yai, nopo Bu? Kula wau dalu ngipi. Sampean kok ndamel PKB. Lah kula bingung lho, Bu. Ndamel cara Jawa niku nggih gawe nomor loro nganggo niki sing pundi nggih kirangan nang pokoke ndamel pil kabeh. Lah kula pun tuwek mboten duwe pabrik obat pisan. Bareng kula diperintah ndamel pil kabeh kula kudu nguyu dhewe. Oh iki ta karepe Bu Arifin pil kabeh piye niki. Niku alhamdulillah kita diparingi kesarasan dening Allah Subhanahu wa taala
saged menangi pemilu untuk menegakkan demokrasi di negeri kita. On, para hadirin hadirat, kula niki mboten ketok. Eh, tadi kepake apa gak wonge mboten ro. Enggak, sak terus sampean. Enggak, terus tiang-tiang klub ini buktikan dewe. Ayo, pujian lo, ngoten lo, cek niru lo, akeh tak gak wong, ngoten lah. Ya, monggo, sarang-sarang. Ilahi las tulil firdau si ala wala atwa ala naril jahili fahabli tau batau waghfir dhunubi fa innaka ghafirul amil azimi. Duh Gusti, kula niki sanes tiyang sing ahli swarga. Al insan mahalul khotok wa nisyan. Manungsa iku nggone salah lan lali lho. Sadar niku dudu ahli swarga. Wala aqwa ala naril jahimi, tur kula mboten kiyat kalih geni neraka. Fahabli taubatan waghfir dzunubi, mila kula panjenengan paringi saged tobat. Lah niki awak dhewe niki sing kathah salahe kudu tobat. Waghfir dzunubi lan mugi-mugi panjenengan ngapunten dosa kula. Fa innaka jalaran sedhuwune panjenengan niku ghafir dzambil azimi, zat ingkang maringi pengapunten dhateng dosa ingkang ageng. Pun mang sak dibaleni sepisan malih mungkin kula terangaken maksude lan apa. Teng ora-ora kaya teng ujung pangkange teng kok ngejak pujian gak ono jero langgar. Nggih, monggo sareng-sareng ilahi las tulil firdau si ala wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatau waghfir dhunubi fa innaka ghafirul dhammil azimi. Yes, nopo tujuane ngejak pujian yang ini? Setunggal kula pingin roh nopo mbot kata nopo mboten tiange alhamdulillah kata. Nomor kali apa wong ujung pangkai iki jek nurut karo yai-yai. Lho lak ngoten ah. Dijak selawatan apal kabeh nek ngono nurut karo yai-yai. Lho ngoten mawon nang pengen roh. Nggih. Alhamdulillah. Pun niki pun dalu monggo kita wangsul tapi saderenge niku kula emutaken panjenengan sedaya. Dawe hadis nopo addu'a silahul mukmin, donga iku gamane wong iman. Dadi kula suwun panjenengan sedaya nenggo dungane sampe rampung nembe kundur. Nek mboten mungkin nek dalan nek petuk setan mbo gak tanggung jawab. Oh nggih. Monggo sakniki kula matur nuwun sanget, monggo sami-sami didungakaken kita angsal selamat saking Allah Subhanahu wa taala kesarasan rezeki sak piturute. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.